Dumateng sedaya. Sampeyan sapa? Eh. Wong aku ngomong gongi lho. Kok terus Lah piye, masa Tes, ngono. masa kliru? Ditlateni 7 dina. Waras, Mas. Ya dadi ndok asin. Tak sabuk. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Dan kau tahu, aku mencintaimu. Iman. Tadi, Mas. Kesayangan. Ngono. Si. Kan piye? Kan piye? Ilmu piye? Wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren? Keluarga apa nang tanggapan? Ha, iki tanggapan, semua milik umum, sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri iki termasuk. Kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok arene keterangan popo? Aku karo Yudo kan cerita cerita. Mergo gelem ngapoti tapi iso wong sejati iso pengen. Bagia. Sowan Mbah Lurah Joni utawa Mas Joni. Oh. Sowan Kepuh, sowan Pak Joni Haryadi dan warga masyarakat Yoyo. Heeh. Eh oh. Oh oh eh oh eh oh oh eh oh eh ah. Oh eh oh eh ah. Senang, senang deh. Oh. Badan sayur. Loh. Iyo. Ah. Asik. Ser. Hei, ya. Ya. Aduh, tanduk. Hei, ah, hei, ah. Serampat diaturke. Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu, Mas Gareng. Wilujeng dalu, Mas Yudo Bagia. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek blek. Betul. Dalam rangka bersih desa. Bener. Ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketok ing kawilujengan, katentreman lan kabahagian. Ugi Allahumma kamulyan. Amin. Hah, hebat. Napa melih menika ngepasi wulan sing sae, wulan becik. Wulane apa to iki? Ha, wulan Sura. Heeh, Muharram. Muharram utawa wulan Sura tumrape piyayi Jawa, Sura menika mesu raga. Apa iya enek artine ya? Lho, pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Sing rina wengi diragoi. Nek reget ya kudu gelem ngragati, sranane lewat tirakatan tarekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih, ngepasi dinane dina ingkang becik, anggara kasih. Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa 3 Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem, saya tentrem. Allahumma amin. Napa melih dina anggara kasih nika hebat lho, Mas. Hebate Selasa endi? Kliwon, Selasa 3 Kliwon 8 11, nek diitung kanthi petung Jawa. Piye kuwi? Tibane tiba apik. Maksude? Sridana lungguh lara pati, Sridana lungguh lara pati, Sri. Sri, Tiba Sri. Rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah. Allahumma. Amin. Sing pedagang saya laris. Allahumma. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundak pangkate. Allahumma. Amin. Hebat kaya ngene. Wah, jan rumah aku dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping ditinggali Wah, lah wis mriki. manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah. Iya, keng Saged apa? kepanggih kalian iki nyapa Nyapa kok kuwi? riwa-riwi ae. Wirawiri nyang apa? Jenengan omong-omongane ra kemeng ngono kuwi. Eh? Paling tidak lek aku iki jak Wong ki lek petuk ki wajibe omong-omongan kok. Petuk ketemu karo Mas Suwe ora Luki. ketemu lho iki. Wajibe ngobrol omong-omongan kok ganggu Eh? wong Ya iya, omong-omongan. maksude iki aku yo melok ning kene ya paling tidak dijak omong ya ta, Mat, ngono kak ya. Oh, karepmu pengen dijak omong. Pengen omong. Oh, pancen saestu lho, Mas Rudi. Pengen omong. Bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing Desa Kepuh turun tumurun. Iya. Lah yo ngono to, Met. Nggih. Lah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat menika tresna dumateng budaya. Iya. Ya ngono to, Met. Lah, milanipun saking punika kompake masyarakat, pejabat lan perangkat Kena desa ngge contoh. Kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono to, Met. Mbuh. Nyang apa to kuwi? Kok nesu? Jak ya Allah. omong-omongan nesu, ra jak Jarene kon omong-omongan nesu. nakoni mau. Ya rada akeh ngono lho, Mas. Aku iki dianggep ra iso omong ngono. Oleh nakoni rada akeh. Sing Nuwun akeh do, sewu. sing akeh do, sing Bersih akeh. desa saestu hebat luar biasa. Apa to, Mas Komet, bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakate nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Kang Maha Tasakuran sing Kuwasa. piye? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tasakuran kuwi penting banget lho, Mas Komet. Lah ya ngono to, Met. Sadaqallahul adzim. Jare kon sing akeh. Maksudnya sing akeh ora ngono ya omongan kaya sampean karo Pak Rudi lho. Ya nek omong ya ndang ngomong kok seneng. Wis ora omong-omongan. Ngrusuhi. Do, Nggih. awake dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Menghargai. Komet pengen ngomong. Leres Ayo kula ngomong. kalih panjenengan mendel. Yo ngewenggen lho, ngewenggen. Nggih, kaenggon, kaenggon. Ben ngomong. Ayo. Ndang Wis ngomong. ngomong. Ngeten. Ayo ta. Pengertian Iya. Pak Rudi menika. Wis ngomong. Pripun Pak Pawarto? Diwenggon anu ya do. Nggih, kesempatan. Ben ngomong. Ben Karena Lalu ngetokke ben ora unek-unek. ndarani bisu. Lah, Oleh mosok ndarani bisu lah repot. Undang ado-ado kok Luar dagelan biasa. bisu. Iya, ado-ado kok Bojonegoro ndarani bisu lah ya. Pak Joni Ngawontenaken niku wis pirsa. Iya. Wong Wayangan. iki ning piantun Kepuh ki wong belajar Nggih. kabeh. Padahal- Masyarakat hebat to. Nggo ngriki lah, nggo. Nyang apa Piye to? Kersane cedhak kalih menika, Pak. E. Kok nesu meneh kowe iki nesu Gak omong meneh. aku. Kok gak omong ki lho kuwi. Lah aku omong-omong kono omong-omongan dhewe kok. Lho, lah jarene njaluk sing Rama. Maksudnya aku meneng, Mas Rudi meneng. Yo, Maksudnya ngewenggen kowe kabeh meneng kowe omong. Maksudnya saur manuk. Ngrungokne. Wong telu kok. Wes saur manuk. Oh, saur manuk. Iya. Oh, ben enek anu to, ben enek saur-sauran. Chemistry-ne. Iya. Saur manuk. Malam yang sangat luar biasa tentunya, Pak. Kok wonten teng Desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika kok. Nggih. Mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun, ya ampun. Piye to, Men? Salah terus kok Jarmu gak ki enek piye? bener. Aku karo Yuda ki wis per lho. Maksudnya go ngono nek. Kancane ngomong. Oh, Jaluk digongi. Digongi awake dhewe ora paham iki piye to? Masyarakat ben pirsa nek Mas Komet niku seorang budayawan, Oh, iya, seorang ngomong. seniman. Jaluk digongi. Oke. Iya. Tanggapan bolak-balik kok ora paham. Lah, ngomongi kok. Dalu punika teng Desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa, namung saged derek dedonga dumateng sedaya. Sampeyan sapa? Eh. Wong aku ngomong gongi lho. Kok terus Lah piye, masa kliru? Sapa? Eh, awake lemu, jane ganteng jane. Lah tapi. Lah terus tas tas ra sopan, enek ingsun ngomong kuwi. Lah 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 lah. Pangkatmu ki apa kok ingsun ki lho? Wong Kaya bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun Ingsun. Ingsun. Wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, paling ora aku Yuda. Yu ki Rahayuda kuwi Widodo. Rudi Ru kuwi baru di itu dimanapun selalu update. Komet alah ko kuwi KO, met kuwi mencret. Tapi kan wis mari. Wis mari e mencret kok iso. Mas, aku. Mulane awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora Ora usah usah, kok Met. padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat Kepuh, masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma. Amin. Ngono lho, Iki cah lho goblok. jenenge dagelan cerdas ki. Ngono kuwi. Yuda iki. Lah nek cerdas nyapa ndongakno kok pinter? Lah piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih, Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih, Allahumma. Oh, ngono beres. Iki Lho, jenenge cerdas. Nek bocah ki kudu pinter sik, Mas. Sing ngudukno sapa? Ora pinter Anakmu penting sekolah apa ora? Ya sekolah. Lah sekolah iki ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane ngono. Loh, ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Gak, ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane, isuk enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho, Sampeyan anake ya sekolah to? Sekolah. Disangoni ora? Disangoni. Piro? Ya minimal nek anak SD ki ya 15 tekane 20. Lah, nyang apa kuwi? Mas Rudi Umum anakku sangune 10.000. 10.000. SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Ya tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Aduh, dalang kondang kok sangune gur 15 20. Iki apa to iki? Lah Sampeyan piro? bocah kok Anakku 15. Lho, nek SMP, nek 20 20. Aduh. Apa kuwi? Iki umume sakmene lho, Mas. Alah ya dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, sekolah sinau sangune pira? Kelas 2 SD sangune 5 yuta. Ora entek tak tapuki. Wah. Ayo sugih. Kelas Dian. 2 SD sangune 5 juta. nek gak entek Tak kawaplok. Oh alah lele, sogunmu ki lho rong lunas. Kredit sogun tekan saiki rong lunas. Lah, ya Lunas ki- kok iso nggo nombok nyangoni 5 juta lho. Nggo nombok sangu. Wong ki mbok ya berpikir cerdas. Wong apa adanya. Cerdas pripun? Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara, tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho. Ha nyun sewu, wong aku tekan Kepuh nganggo sharelock kok. Lah tekon Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga ya ora duwe kok teko Cina. Sing dipangan kok entan to. Kok Ya. entan to? Maksudnya ki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur, gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh, kadang cemrowentel ngono. Iki piye? Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jane buritan. Latar di depan, Pak Do. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Omong ambek sarjana kok kaya ngene iki. Oh iya. Aku kan dan sarjana sepok to. Sing tak karepne latar belakang ya, Mas, ya. Maksudnya latar belakang iku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lah iki tengen, iki kiwa. Lengkap. Apa Kuwi sikil, goblok. Skill kuwi kepandian ki lho, akhirnya bisa memanajemen uang, jadi keluar masuknya uang kuwi jelas. Iya. Kok iso keluar masuk gitu? Masuk sik lagi keluar. Wong masuk ae urung kok keluar lho piye? Ya ora iso no aku. Kualik ngono Mas. Lah iya, masuk sik lagi keluar. Komet kok angel men dijak omong-omongan bocah. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Lah. Ini loh yang penting. Keras dulu baru bekerja. Sik, sik, Ora sik, kok sik. kerja dulu baru keras. Lah, sing bener. Keras dulu baru bekerja. Jorok iki cah iki, jorok pikirane iki. Mas aku. Piye Ora to? seneng aku omong-omongan ngono Kok kuwi. jorok piye? Lah, keras dulu baru bekerja ya apa Keras maksudmu? ki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang, pulang perginya bisa gampang. Lho lho lho, pergi pulang. Wong lunga ae urung kok mulih lho. Kok salah terus ta aku Ya, iki? Lah, kuwi bahasa sing wis beredar di masyarakat sejak Bahasa dulu. sing wis kaprah, Ning kaprah umum. Ning salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi, ning pergi pulang. Pergi sik umumnya wong lagi pulang. Lho ngono. Lah iya, maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan, akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho, Mas. Lah kan isik kerja. Iya, kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Lho, Wis piye ta sugih iki? santai lho ngono. Lho, nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isik susah-susah nglumpukne duit. Eh, wong Lah terus? Wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek nak sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokak ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong iki mikir sing gampang-gampang wae. Sare ngene, dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah, ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelumpukno wong pinter-pinter ora dadi. Lah yang apa? Wow, malah ora dadi, padha bantah-bantah ngomong tok. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Wow. Ana sing nggawa semen, Tapi keramik. dengan pinter, dengan skill kan bisa ngandalke kepinterane to, Mas. Contohnya kaya Mas Rudi. Napa? Walaupun penjenengane dadi dalang, kuwi duwe pakaryan liya. Contoh kaya aku, Mas, yo ketoke aku ki kan dagelan. Tapi aku kan kowe kan gak ngerti sejatine aku iki sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Lah. Pijat Duwe refleksi, Pak. samben. Duwe samben. Oh, pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku ke tak tulisi plang gowedi. Panti pijat moro jengat nggonku. Eh, apa kuwi? Apa kuwi? Nggen kula. Kok moro jengat ki apa kuwi? Maksudnya jengat niku waras, sembuh dengan seketika. Moro jengengek. Moro jengengek Gak omong-omong. langsung sehat. Bae buka ngono iku. Buka refleksi, Mas. Iso Segala macam penyakit, segala macam. Penyakitmu apa? Pasrahne ning nggonku. Wis gampang-gampang, pamane kesleo, kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsung ae sikil tengen candak, pijeti nil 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 nil, plurut jerut, langsung didilat. Mandi perkara dilatanku mengandung rajah kala cakra. Didilat barang. Dilat. Lho kuwi ilmu kok kuwi. Ilmu, Mas. Goleke angel kok kuwi. Lak kesleo. Dilatane iki lho sing penting. Kala cakra. Kala cakra. Iya. Umpamane ngelu. Ngelu sirahe to. Nggih. Langsung sirahe candak cek, pijeti nil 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 nil, plurut mak serut, didilat. Blek. Waras. Mergo mengandung rajah Kala cakra. Lah iki lho. Hafal no lho kowe ya. Apal aku. Lah balik ke Lara apa neh? Umpamane hernia. Nek keseleo ya, Mas, ya, keseleo ki pijeti nil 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 nil, plurut serut, dilat blek, mari. Kala cakra. Wah, kuwi. Iya. Nek lara bathuke nil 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 nil, plurut sret, dilat blek. Iya ya, kuwi lak ngelu karo keseleo. Lah iya. Hernia. Nek bathuke ya, Mas, ya, nek bathuk ki nil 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 nil, plurut serut, dijilat blek, langsung mari. Hernia. Ora kala cakra. Hernia kuwi laku sing gong sinau. Lah gak dinil-nil. Aku Dadi ngene. Lah kuwi apa iso nek hernia? Kuwi iso nambani kowe. Lah aku sak ndure. Arep mbok nil-nil. Ora no. Sak Beda. ndure, sak ndure tabib kok kene. Piye kuwi tambane piye? Hernia zaman saiki rak wong padha bingung, nek aku ora. Lah nek kowe Ngangge resepmu. Ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane leluhur. Nggih. Piye kuwi? Tak tur yakin. Yakin. Apa, Mas, resepe? Kuwi wonge kudu sabar. Bendina ae ditelateni, nek isuk kae nggodhog banyu, keke uyah sak gegem. Byuk, diudhek. Godhog banyu kayak uyah sak gegem diudhek. Diudhek, dioles-oles, sabar. Ditelateni 7 dina. Waras, Mas. Ya dadi ndok asin. Tak sambut jan. Timbang nek kegiatan. Men. Hei, Kowe tak bacak. Berarti kowe kulino kowe, praktek kowe kulino. Lah, Bang, nil nil. Wong edan iki kok. Mas aku. Hernia apa mbok nil nil? Kowe berarti kulino praktek kowe iki koyo. Wong kok iso. Enggak, aku kae sangklir. Hei. Ora cetha. Lah, sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman, dadi seorang dagelan, aja mung jagakne ning pegawean nang ngisor tarup, mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luwih. Ngono. Misalnya? Loh, misalkan kaya aku ngarep mang dadi tukang pijet. Pijet. Lah, di samping itu kan lho, anak-anakku kan sukses kabeh. Lho. Sukses anakmu anak berapa, Mas? Lah, anakku papat. Eh? Barepe saiki ning gone UGM. Lho lho lho. Jenengan putrane pinten, Pak? Aku papat. Eh, termasuk ya apik, tapi untuk keluarga berencana gagal. Yang apa? Kok gagal? Duh, semakin baik itu harusnya tiga, Pak. Lho, lho, lho. Keluarga berencana kok telu ki? Nek keluarga berencana dua. Dua. Lah iya, tapi menurut survei kehidupan, Alah, alah, wong kehidupan kehidupan. Lho, piye? Penekanan kehidupan mengatakan anak tiga itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua. Sebagai sandaran. Contohnya, Mas? Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawe. Lah, sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Heh. Yang Jangan apa? Jangan disekolahke. Lho, piye to kuwi? Yo no, harus digoblokan. Nah, Eh, kuwi kleru lho iki. Anak digoblok. Kudu dipinterne. Lek iso taruna ngungkuli bapa. Kuwi jenenge ban cinde, ban silatan kowe. Banding-banding anakmu. Bedak-bedakne. Bedakne. Pinter siji, pinter kabeh. Ora, ini menurut survei. Maksudnya Kok iso? piye? Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa, ya ta. Nek dipinterno kabeh dadi pegawe kabeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Adoh. Awake dhewe setolah, toleh no sapa. Ora enek sing ngopeni. Heeh, anakku wis dadi wong kabeh. Aku dadi gawe, ya ra. Ya. Ya kudu siji men digoblokne men ora klebu nang ndi-ndi, men nang omah wae. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah, Lho, ya termasuk ngono. Masuk akal loh, Mas Rudi. Survei. Lah, keluargamu itu tunggalmu pira to, Mas? Telu. Sing loro nang ndi kok gak enek? Sing loro nang Surabaya perpajakan. Sitoke? Jakarta. Lah, sing nang omah? Aku. Lah, berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok dhewe. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe iki goblok kok sombong ki lho. Iso kena aku dhewe. Lah, kowe sing cerita kok ya berarti nek dulurmu kabeh lunga kowe sing anu. Pancen iya, Sing Pak. goblok dhewe kok Ah, ya. mulane ning wulan sura ki lho ya, Mas, ya. Nggih. Iki perlu lho ke awake dhewe introspeksi. Awake dhewe iki kudu oncek-oncek, Mas. Lah, ku lho. Eh. Iso rumangsa, aja Lah. rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lho, lali. Piye ta iki? Karo awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho, Mas. Eh, Tegese iki oncek- penerjemahan lho, Met, penerjemahan. Penerjemahan. Lah, niki le tanglet aku ki sapa, kowe ki sapa? Lho. Wong ket mau nang kono jagong karo aku kok lali. Angel komet dijak. Oncek-oncek, Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki ta, awake iki dionceki. Lah, awake dhewe iki wong apa gedang? Kok dionceki apa? Tegese wang sinawang antarane kowe karo aku ki padha wang sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Oh. Oh, tak culek matamu lho engko kok iso malah. Jare kok nyawang kok. Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? Gak. Aku kan Oh, nomor, layak digoblokne iki mau. Aku kan nomor 3. Rodo ya, Mas, ya. Ya. Jenenge rodo ning dinggon ki nek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham apa ora, Met? Rodo kuwi kan mubeng to. Berputar. Kok kabeh mubeng, lah roda serep eh? Kayak roda serep ya ora mubeng lho, kayak nenggon. Sing tak karepne iki roda donya ki lho, rodane donya ki kan mubeng to, Mas. Ya, iki lho aku neng kene lagi ngerti nek donya iki duwe roda, Pak. Wi, aku kok terus bayangne umpama roda donya mbledas ki nek nambal. Anu badhe nambalke roda donya, Pak. Kuwi mesti nak Aduh, aduh. Nek ngerambang mesti golek telogo. Komet ki wong Ya ra? Mbok pangantah lho. Iki omonganku ki mesti mbok pangantah. Tegese roda donya sing mbubeng, ki wong ki kan ya kadang neng ngisor, kadang neng dhuwur. Oh iya. Aku kadang nak anu ya ning ngisor, nak pas kesel niku ya. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah ya menungso ki kadang neng dhuwur, kadang neng ngisor. Ah ya ndelok-ndelok keadaan fisik lah awake dhewe. Nek awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif daripada Kok mesti parakmu kok mrono terus. Komet iki meni mblendes lho. Tegese ki ledok iline banyu, ledok iline banyu, nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. Jere sapa? Lah disedot kae? Sanyo? Isa teko toren. Iki piye lho wong kok. Oh iya, air mancur barangnya ya munggah lho, Dok. Lah nggih no kok ya. Kowe piye to, Dok, amen keblekuk iki kok ya. Kula dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh, utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Hei, Pak Joni. Joni kok Karena Bapak Iskandar. Begini, Pak Rudi dan juga Pak Yudo, karena saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Nek bae. Joni Iskandar kuwi kan artis sing sok vokalis penyanyi, Penyanyi. Kae. Joni Iskandar, terus si Imam Musola. Imam Musola, saya tambir. Imam S. Arifin. Ya Imam S. Arifin. Ayo. Mona Sutra. Heeh. Rhoma Irama. Nek si Joni Iskandar. Eh. Ngerti ra lagune? Raro. Eh, apa ngerti lagune Joni Iskandar? Wah, Lintang Asmoro. Eh, ora enek. Joni Iskandar ora Eh enek. biyen rong enek. Kowe iki jane paham tentang lagu apa ora ta? Kowe iki jare iki kondange Mas Komet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, Vokal. Kalvo. Vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, sampean rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Oh, Saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus, tes, tes. Ya, umpama tak tes. Dites, Buatkan, ditos. buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh, aduh, aduh. Gampang banget kuwi. Lho, piye coba? Lah Rhoma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Oh. Piye coba? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduh hai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben penak ini. Kendangnya kayak iya, Mas, ya, kendang, kendang, kendang ya, kendang tok, kendang tok. Kendangnya kayak Sampean iki, sing ta? bagian kecer, kecer, kecer. Kendangnya dionekne apa dikekne? Kene didol. Aku bagian apa? Dol. Nyapa dadak ngene wong kae lho enak ecek. Eh, aja aja ora anu kok ya kene kerja. Wong nganggo iki ya. Heeh no. Piye ta? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduh hai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. La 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 la. Beb beb beb. Aku kok gagah. Aduh, aku sesuk jahitno lambe terusan. Nyapa menghibur kalih. Mulih iso aku ora diceluk Yuda, malah diceluk gembleh kok. Oh, takon lagu tentang percintaan. Kuwi yo. nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat yo ada. Apa jajal? Rhoma kae? Sing ndi? Yudi. Hehehehe. Judi. Oh iya. Judi. Judi. Tet. Menjanjikan kemenangan judi. Tet. Menjanjikan kekayaan bakong. Bohong. Bohong, bokong kuwi. Ya, kuwi lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel, apa ya? Digawe Apa? Apa ya? Apa? Apa? Lho, apa? Anu apa? Manut. Transportasi, kendaraan. Transformasi. Ada. Kendaraan. Transportasi, transportasi. Transportasi. Ora pengilimin. Bener, transportasi kok transformasi. Apa lagu yang nuansanya sensus, sensus? Oh, anu, ada Roma. Sensus penduduk. Sensus penduduk. Piye kuwi? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa mau dibuat joglo atau biasa terserah Pak Lurahnya. Sik, sik, lagu tentang pembangunan. Lah iya. Piye lagune emang? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya ogak kuwi, Mas. Kuwi iki Ora. ya piye to kok ya? 1001 macam penduduk Indonesia. Indonesia. Lah iya. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ini lagu iki lho. Lah iya, membangun kan wong Indonesia membangun lho, Mas. Wis ora usah dipikir nemen-nemen. Enggak, kuwi nek nggo bangun ya kuwi ke. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Becak, becak tak kan. Mentok, mentok, kuwi Becak. Mentok. Lah mbok takokno wong sakmene mbiyen. Mentok napa becak, Pak? Mentok lho. Becak, becak. Mentok. Lah wis pokoke mentoke numpak becak ngono. Malah ra Kowe iki cetha jenenge kok ya. Ngawur ora jelas kok, nek gak iso nyanyi mbok nembang karo mbak-mbak presiden. Nggih, tak goleke kanca. Golek gandengan. Manur, manur. Manut. Coba njajal kae Sing ana pundi? Ana Nah, Krisnia, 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 Krisnia. Oke. Tak golek Krisnia sik kelingan to, Do. Tesik, tesik. Piyayine ingkang langsing. Mak, nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya, lha iki komen mriki danan langsung. Nggih. Pelatih apa? Senam. Pelatih senam termasuk wushu. Instruktur fitness. Oh, wah ya iki. Coba njajal kene. Bali, Bali, Bali. Bali, Bali. Bali. Heeh. Oh, Allah. Bali, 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 rawon. Malah panganan. Panganan kowe iki kok iso. Ibu Wis Bali. ketemu to sing diaturke Mas Rudi, pelatih senam, instruktur fitness. Pelatih Ya iki. Pelatih senam. Iya. Lho lho lho. Nyapa? Mboten kok. Modele guyune ngono. Wonge Ngenyek, kowe cantik, ngenyek. Dasar lencir kuning, dedeke mandorangkung, bangkekane nawon ndas, Nawon kemit. Nawon kemit, nek disawang lho mlakune kaya macan wareg. Macan luwe. Kaya Bar mangan kok, Mas, bar mangan. Lah nek ngene iki nang omah nek. Nyapa? Mboten kok. Lah, Nyapa? pelatih fitness aku, Mas. Oke, nggih. Pelatih fitness teng pundi, Bude? Teng gym. Hehehe. Nang ngendi-ngendi dek. Kok iso bude iki lho. Kowe iki ora paham to. Nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi ning ndi ae celukane ses. Heeh. Iki nek idumu lho. Ses iso Paham ora? Ses. Anu, ses ngapunten nggih nggih. Pelatih senam nggih? Iya. Sehat nggih? Sehat. Carane umpama ngelu ngoten iki piye? Ya dinil nil nil. Nil kayak mau dilep ngono mau. Iki apa yen duwe kala cakra? Enggak, iki nek iki ora didilat nek Krisnia. Lah niki digecek. Dadi pamah nil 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 ditungkak tok. Ngono nil nil kowe lara ndas to. Lah, kok Jajal kok piye? Jare mau. Jajal kok piye lara sirah kok kowe? Lah ku nek pas Mau lho. Hernia ya game over no. Nil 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 nil. Tok. Ongko. Jadi seorang pria, jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh, Mas Pri. Lho lek nyau. Itu loh, an Mas Komet. Pri. Iki Mas Pri. Maksudnya pria. Ya. Pria, maksudnya Yuda Nek iki omong pria. sing Mas apik. Pri, pria, seorang pria loh, Mas Komet. Tuh, tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna, Mas Komet. Lho, panggah wong lanang ki menang milih. Loh. Nyapa enek sing sinden api-api sing mok dekno kok Lho, nyapa? Nyapa ngenyek? ora apa-apa Loh, malah. ngenyek meneh, ngenyek meneh. Mboten, mboten. Ngenyek, ngenyek. Mboten, tak pijiti ya, tak pijiti ya. Ngenyek, tau ketemu ngenyek, ngenyek terus. Syukur. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum, publik akhirnya paham, malu toh, harga diri bisa jatuh. Elingo to, Met Komet, elingo to, Met Komet. Aku mbok kene eling apa? Ayo eling, kowe kudu eling. Lah, aku mau Kowe lali. ki lho lahir ki lho metu Oh, saka metu kok ngendi? guwa Eh? lawa, eh, anu, Ngendi? gua garbang. Lah, aku ya apa roh? Loh, lah ya apa kok mewang wedok? Lah, aku apa yo njaluk? Loh, lah awakmu ya metu brojol dhewe. Lho, brojol dhewe piye, kene ya ora pesen ora apa kok. 9 sasi 10 dino ngandut. seorang ibu mengandung, nglairne. Meteng ngene. Oh, Toh. ora lho. Sunat ki pisan wis kapok. Sunat ki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho telu, ora enek. Lah, nek wong meteng ngono bolak-balik iso. Kene aku wis. Lho ya ta, sayang. Dem selalu ngenyek deh, merendahkan kowe. Ora merendahkan, iki realita. Elingo to, Met. Ini itu eranya 2026 loh, Met. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Oh. Karena apa? Karena apa? Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. Rungokno kupingmu. R.A. Kartini, Oh. wong wedok. Dewi Sartika, wong Wong wedok. wedok. Cut Nyak Dien, wong Wong wedok. wedok. Dalan-dalan nganggo jenenge wong wedok, Mas. Lah, nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet, butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Apa? Dalan tol. Ayo. Kuwi dalane wong lanang ta kuwi? Dalane wong lanang, Pak. Kuwi nek wedok ora Jalan. iso liwat kono. Jalan wong lanang jalan apa? Jalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Oh, Jalan tol oh, mancepe ning mancepe ning bumi. ndi? Eh? Bumi Oh, kuwi wong ning bumi wedok. terus piye? Bumi uga enek Pakmi. Eh? Nyapa tolmu dincepne bumi? Apa iso, he? Apa iso? He? Apa iso, he? Kok nggae graji lho. Plak-plek kek. Lah, ora nek Lah, salahe bumimu gelem dincepi tolku. Loh, salah ngawur. Eh, ki kowe kira iki. normal ya. Ah. Lah, pancen wis lumrah to nek bumi iki dincepi tol, wis umum to. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita secantik Rukun, ini. rukun. Sing nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan akeh, nyapa ngono. Loh, nyapa, nyapa, nyapa? Wes ngenyek Ora. neh. Cantik ora? Ayo. Cantik. Aku cantik ora? Cantik. Tenan? Iya, Nyapa kok modele kok mlengas-mlengos ngene? Wong langsinge kaya ngene lho. Aku nak ngene-ngene iki nggo apa ya? Gak ada tantangan, nak kamu kan ada ya, Ra. Apa tantangan? Kuwi njajal anu, Lebih sulit lah. njajal, Met. Ya. Upama anu nembang duet karo iki apa karo Mbak Krisnia. Apa isa? Apa isa Nembang kowe duet. merayu apa isa? Kowe ben ora menghina terus. Lilih, sekali Met. tempo ngalembono. Lek rogon atine iki lho rogon. Rayunan ngono lho. Oh, tak rayunan. rokok aku ditapuk e. Lah iya no kaya Tegese iki ngrogoh supaya iki kelilih. Ben luluh, ben luluh luluh. atine. Sing dirogoh ki rasane. Sing mbok Lah, aku rogoh. panggah iso nyanyi lah iki. Apa? Lho, ngenyek, ngenyek. Nyek. Iso. Nyek sampean iso. Ayo, Mas. C, Mas, C. Weh, C, mlayune nanti C kuwi. Wok. Wah. Cek mlayune ning apa? Mana kakimu? Eh, tangan, tangan. Tangan masane ngene iki apik kok. Anggitku wis umum ngono. C tak piro? Sering. Andai kau tahu, aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu, Ku tahu di pinggir kali. Ku tahu. Malah ngene to. Terima. Hei, lagu romantis nyapa nang kali? Lah, piye to lagune? Lah, mau Lah, lagumu ngono kok ya. Salah. Anu. Lagu iki kaya aku lho, cene sak pira macene tadi? C sak mono mau. Nima. Tadi, Mas. Kesayangan. Ngono, Met. Kaya ngene rasane ati iki. Ha, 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 ayo ayo. Ganggu kowe. Nyalai aku. Aku pas nyanyi aku srararararat ngono. Ha, ha. Ora, Pak. Nek pas nyanyi mesra-mesra, lah kok wis saka kadohan kowe muni srararararat. Ora aku. Ngece sampean ngece. Ngece kowe. Mesti kowe iki. Ha. Ora ngono. Ngece. Aja kayak. Ngece sampean. Oh, masalah oh, aja ngono ta. Aja ngono blangkon wis ra enak. Nek wong mesra-mesra lah kok srararararat ngono. Kepuhi wingit bahaya. Nyapa? Lah kok iso? Aja ngomong-ngomong. Apa? Sinden ngene sing malih nok mburi. Apa? Endi? Ngenyek. Iki apa to? Ora. Ora. Iki lho. Monggo, Dik. Ora cetha. Nembang, nembang. Coba kowe genti Wis ora njajal. sanggup Sapa ora koni. kowe? Apa? Lah aku pas nyanyi, Mbak. Rararararat ngono kok. Ganggu kowe iki ganggu kowe. Walik, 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 Walik ndek Met. Oh, Met. Sing mau untir ki ndasmu aja Ndase. blangkone. Kudune ngono. Ayo coba, Ndang. Yo. Tak untirne ya. Sebelah lagu. Ah. Langsung nyanyi ya. Iya no. Menenge lho, Pak. Aja melu lho, engko melok. Oh. Rasaku. Dalah ora ono Terus akhirku wong yo kene Suluk ya bebas ngombangi ya. kumbangan kok Lah aku jenenge. tau ya limbukan karo dalang sapa nang kae. Heh. Nyanyi ki buek dhek kuwi. Oh, ketutupan kuwi yo. Limbukan. Lah ya kuwi yo hiburan kok. Apa? Apa kuwi? Arek aku to. Ya disiarne ta. You. Ki. Eh, Innalillahi. Hei. Dongane aku mati. Iya ta, tak wah, usane kok. Mati lho sampean iki. Aku lho sing bermeger kaya ngene. Mbok demek tok kok kerasa ya. Ditapuk kok iso. Ditapuk. Ya. Ya. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si Tuh, rusak lho. Mas, rusak. Mas. Iki acara wayang ora pencak dor. Umbar-umbarne kok plak-plak plak-plak ae. Lah sampean ki lho. Aja kok sampean dalang sisan. Lho, maksudnya kan Ayo, piye? ayo, Kan piye? ayo, ayo, ayo. Oh, oh, oh. Oh iki. Nantang-nantang bareng ditenani kok. Nggo penarak, Pak. Gua arep mlayu. Tembange apa? Tembange Apa? apa? Pun sing nika saged nak kula napa-napa saged. Apa? Manut sampean Lintangan Asmara? Ken kalih niki mikir kula damel kita tawar nggih. Eh? Lah tinggi apa? Mikire ora suwi sedilu. Nggih apa kok kita tawar? Masamu kancane Masur Apa? piye? Dibantu satu lagi boleh? Eh, Ya, ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Iso no, iki nek gak dibantu po iso. Oh ngono. Ngenyek terus. Ngenyek kowe. Asline kowe senengane gandengan ngenyek kowe. senengane. Sing di? Eh? Bantuane sing di? Jirotil Patmomen. eh. Mega, Mega. Mega, Mega. Yo Kang ngadeg kok Kang. Dihitung siji ngantek Niki berarti. Iki. Yo, lagi Kita apa Mega? Yo, Mega. Endi? Iki. Wo Intan, Oh, Intan, Intan. ngono, Intan apa kene, In. Mega? Entar. Yo. Jumeneng kok Intan ke. Intan. Dihitung 2 3 4 5 6 7 8 tang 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 tang. Cendol, cendol, cendol. Iso ngono ya, Pak ya? Lho iso. Sampean iki. Iso, ya iso. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tadi tadi tadi. Tadi tadi tang. Cendol, cendol sampean. Pak iso kowe. Budaya ki ngene iki. Pak iso. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tang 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 tang. Hei, nanti tatang. Padha ngopi ya, eh. Padha ngopi piye? Maksudmu piye Alah, ta? alah rombongane kono ya pangkat nyalai aku. Rumah saku. Selamat malam. Kuwe. Lama tak jumpa. Den kecewa aku. Jenengan Kecewa, sinten? Kecewa. Iki cah loro Jenengan ki. sinten? Aku Kok Robi. nemplek-nemplek. Kok lancang kowe wong lanang apa kowe iki? Lho kan kene karo kene lah, kene karo ngene lho. Wo gandengan. Oh, njaluk karo aku. Mok reken trek gandengan kuwi. Pasang. Sinden ki mok reken trek. Lah iya. Kok ngenyek-ngenyek aku saiki golek kuwi. Apa melu melu. Eh, wong lanang kaya ngono. Ngomong lho sampean. Lah nyapa akeh pilihan. Eh, brengosmu lho putih wisan. Brengosmu Wis putih. tuwek, ya. Gak apa-apa timbang kono. Ayo. Nyapa? Iki pancen turunan Anggora dadi brengose. Mas. Anggora kayak- Ya wis, Komet karo Intan. Krisnia kali Mas Yudo. Ora Piye? apa-apa. Kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene iki. Iki kesiku karo dewa. Iku nek wis genep 17 taun, Ya. Badar sejatine wujud. Lah, berarti ra malih. Kuwi Lah kok berarti- iso? Lah iki wis 17 iki. Oh, dewane lali berarti. Kliwat, kliwat. Tiwane kelalen ngono Mas, aku kaya Nyanyi ya, putri Dik. apa? Tembang Nyanyi apa, Mas? Apa? Apa? Katresnan sejati. Seperti cinta kita berdua. Oh. Alah, alah, awake ya iso ya Oh saya. iya sayangku. Ket seprana seprene panggah ya. Heeh. Anu sepurane ya pengenane VC tak pateni. Oh, biae. Lah alah. Oh, HP ku lah rusak. Oh, iki kemoncosen. Ora wingi tok lho dhek VC nganti tekan saiki dolan to. Mripate kan VC. VC mripate. PC video call. Oh, sing dipateni ora HP-ne ta? Mboten. Mripate ta? Matane niku lho sing VC niku. Mas, aku tembangin apa niku mau? Bersama Cakra Budaya ada Katresnan sejati. Oke. Dan Os. Oke. Ora sahur. Wah. Apik, Matur Hebat, hebat, Tembang ki lek wong loro nek mudik nek ngene Komet ngene Mas Yudo barang ki nek biasane lek wulan riyaya. Bodho, nggih. Utawa bodho wulan poso ngono kae. Lah, nek Kene mriki? mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Hebat, hebat. Biasa. Kekompakan. Kekompakan. Budaya sing hebat ya Mas Komet ya. Hebat. Hebat, Mulakno hebat. bengi iki sampean rawuh, penonton ya kabeh padha mresani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang cah loro ki mau sapa? Niki wau Mbak Krisnia. Mbak Intan kalih Mbak Mega niki wau. Intan karo Krisnia, sapa? Mbak Krisnia. Wis dilalekne. Ngono Diluke ae. wis lali. Ora cetha. Coba Mega kae. Kene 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 Mega kene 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 kene. Dari balung rondo kalopo. Rumahku ora nganggo manohara, manohara. Maneman, maneman, maneman. Saji siswa kunes saya tidak jauh. Dah ora lho, sindene kok sinden teknik Komet lek. ganggu ae. Aku ya kono. Kowe no. Suara Lah pas terakhir ngelokor. kene iku mbak Sogok aku tak ngono. Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Nggih. Nyatane nyinden ya apik lho. Loh, pripun? Yuda genahi saka komen wong piye? Iya, Mas. Piye nek nyinden piye? Cilik yo pas, gedhe yo pas. Enggak yo kur yo Mas Fitra kok. Mas aku. Ora jelas awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan segara madu to. Oh iya. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya Lho. lho. Ibarate kaya dewa sing ngejawantah Mbak Dewa iki kaya Komoratih, kowe kaya Komodo ngono lho. Jan pas. Pasangan idiot. Iya ngono. Ah, aku lho. Idiot. Lah piye tok komodo? Mosok Mega gandeng komodo. Ora modele wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Ah. Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, Lah. pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi, cocok rasane ngati. Saiki ditakon Adik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengane mancing iki. Iki Mancing. Penak men. Delok engkas ketularan iki. Wis, Sapa? Gak omah mak. Wong mancing kae wong rada Sapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. Golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing wong ora genah? Eh, wong nek waras kae enek udan ngiyup, wong mancing yo ora lho, Mas. Piye? Udan yo malah nganggo payung nang tengah ora-ora lho. Lah ya kuwi golek inspirasi. Kuwi perjuangan supaya entuk inspirasi. Alah, mbotang langsung tuku nek wis. Rumah saku. Ya ora enek anune to. Lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik, ibarat karo aku kan ya cocok. Upama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, Bali. Kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Anu nang Bali ta? Eh. Aku yo melu kae. Apa? Neng Bali? Aku melu nang mburimu. Wis dadi apa? Lho, aku bakul teh kae, Pas. Aku bakul teh kae Wah. aku. Lali. Setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5. Kasurnya empuk, AC-nya dingin. Bintang kita berdua berpelukan. Bintang 5 to? Eh. Aku nang kono kae. Masa? Lho, wis dadi apa lho? Lali sampean. Aku cleaning service. Aku melu kae. Oh, sing anu kuwi. Lali terus bocah iki. Kaya kok aneh. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. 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 Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang, kenyang, kenyang. Nang restoran to? Eh. Aku yo melu kae. Enak dadi apa? Ngarepe restoran sing nggawa teken kae. Oh. Wah, lah kowe to kae ternyata. Wis. Habis dari restoran, aku kenyang, aku wareg. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Ke WC apa? Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Kita ke WC berdua. Aku yo melu kae. Eh, kok melu itu Kok kok? gak melu Kowe dadi kok apa? Neng WC dadi apa? Lah sing motokne yo. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwamu jiwa kuwi ta ora cocok. Modelmu kok Tapi iso. jajal nganggo tetembangan apa gak? Kesayangan Apa? ya, kesayangan ya. Nggih. Nah, niki lah enak kesayangan. Kesayangan. Kan petuk komet to, komet kan ya termasuk kesayangan. Kesayangan. Nggih, kesayangan. Ini aku model kayak kucing. Eh, Heeh, kesayangan. Rumah saku. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar Kediri semoga selalu berkah, bersih desa mahanani karahayon. Bisa dadi desa ingkang tetep baldatun thayyibatun walaupun gofur. Amin. Kesa. Kesayangan. Jangan. Ngep, ngep. Maine saka ngep. F. Pasrahke marang Pangeran. Bakal kurang jalan. Bakal kurang Luar biasa. Luar biasa. Wonge ayu, suarane apik. Ah, degane klopo ijo, bejane sing didegan. Sing duwe bojo, sing duwe degan. Wah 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 dan Pancen indahnya berbudaya ki ngene iki. Betul. Luwe nggon wayang kulit ki disampiri apa-apa kena, Mas Yuda. Nggih. Tak komet. Nyatane diwenehi pelawak ya kenek, diwenehi Saged. tembang-tembang nuansa campur sari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu diwenehi jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut. Dangdut ya kena. Heeh, penting Pokok ora kayang. Pokok ora mengkam-mengkam. Kawat sampiran ibarate disampiri apa wae kena. Ning kudu dipaske karo adat kabudayane Kebudayaan, awake betul, dhewe. Leres, Adat leres. ketimuran, ketimuran. Ibu, bilo, timo, kejes, Ini Bapak Putri Sartono. Mbak Putri Sartono, putri iki tegese pupune tansah dipepetri, mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya, pupune tansah dipepetri. Sartono kuwi sarta ana, endi wae dalange ngasta mesti ana. Iki lho, Mas. Aja macem-macem lho kowe. Lirak-lirik karo Mbak Putri. Lho, mripatmu tak julek lho, matamu tak julek lho. Mataku treyo ngene kok. Lho, mlilik. Lirak-lirik karo Mbak Putri. Lah nek lirak-lirik nyapa? Ora oleh. Lho, Mas. Ora kok kaya ngono. Piye? Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri ki sapa, Mas Rudi ki sapa. Lah sapa kono dalang kene sinden? Ya ra? Tegese kuwi kak di dalam suatu panggung, tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga. Lah iki nang keluarga apa nang tanggapan? Lah iki tanggapan, semua milik umum, sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri ki termasuk Umum. Wah, umum. Cara motor, Ya kok wae iso di numpaki. Plat kuning. Plat Eh? kuning ngono lho. Balenono, balen rene rene. Maksudnya, Kene, anu, kene, omong Oh, jelas no omonganmu jelas no. Kula mboten melu-melu Aku lho, ora Mas. pati paham to, Dok. Nggih, ora paham, Karo aku. seni berkesenian berpanggung ki aku ora pati paham. Tulung lenggah kene, lenggah kene wong. Tulung bagus. lenggah. Badhe ngomong kali kula. Iya pengen cerita, pengen roh tulang kok Sape ilmu. jagong, sape jagong. Kene Kula lenggah. kula repot. Lenggah kene. Lungguh kene. Hah, ora urung ya tok. Mas aku ora kadung tak siapi kok ya. Rumah aku ngatur tetembangan mumpung mriku mapan wonten Kepuh Papar. Kene iki ben taun mesti ngenekke pagelaran, Mas. Leres. Dadi piyantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayan wayang kulit. Wayangan ora mung bengi tok, awan barang. Awan ki Mesti wayang. dari dulu sampai sekarang wayange awan bengi. Oh, berarti ini sing siang wayang ruwet. Eh? Ruwat. Piye to? Wayang ruwat. Ora, ya wayang Ya wayang kulit biasa. Wayang biasa. Oh, lah rencana sing diruwat kowe, ngono lho. Mas Komet niku nggih dalang wayang kulit. Kala jek doyan aku. Mas aku. Oh iya. Kacang. Tembangnya apa, Putri? Kari cerita mawon. Kari cerita. Kari Oh, cerita. Untuk Karyane Komet. sinten niku? Kok nelongso. Karyanipun sinten? Karyane duka atau karyane sinten? Mas aku. Karya aku. Lah, Karyane Komet. sampean ta, Mas? Nggih niku. Oh, lagune sing piye lho, Mas? Anu, Met, Met. Lagune sing piye? Tenenene, tenenene. Eh, Lah lah, kayak support. Kuwi spot final Kadim mau ngono lho. Niku Final sinom final konden. Padahal anu Siarno Met, Siarno Met. Ngomong Siarno, Siarno. Komen kan suarane suara Norno. Nggih. Sosok iso kaya Rhoma Irama, sosok iso kaya Ebit G Ade, Ebit G. sosok iso kaya Truwok. Lho, Nggih. Norno Truwok suarane. bareng. Yo, iki lho. Eh, kok yo kilo. Kita sambut bersama Cakra Budaya ada Putri Sartono, cantiknya Indonesia. Dados, Apa kayak mau? Lah apa kok iso? Apa piye to gak ngrungokne? Titip kangen. Eh, Kangen biae. lagune iki kaya anu Met, iki ora kok tabu ya, padha karo bayaramu bengi iki. Oh, Kari cerita. Oh, kari cerita. Peranmu mak iki kari cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok arene keterangan popo. Aku karo Yudo cerita cerita. Tuku perkose tapi wong sadar diri. Isun mau pengen riko seneng, Mas yo sing bisa urip biaran. Pengen ngato isun ikhlas mung bisa meneng. Mergo salah wis neraka sing bisa gawe riko seneng. Tutu mergo kepengen ngapoti tapi iso Iki lho. iso mung pengen riko seneng, Mas yo sing bisa urip biaran. Bisa urip biaran. Wah, wah, wah. Ditarik dawa men iki. Rancak tur ya kompak, Mas. Halo. Oh iya ngono lho, Cakra Budaya. Liru Cakra sithik Budaya. eh. Padha karo grupe Komet ki apa? Komet grupmu. Anu padha mlipir. Ngawur. Grup apa jenenge? Grup biak grup yuk. Paguyuban Campur Sari.